Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ya rabbil alamin alladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma'a imanihim. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu wa la nabiyya ba'dah. Wala haula wala quwata illa billahil alim. Bapak Ibu yang dipun rahmati dening Allah Taala, monggo sarengan saderengipun kula panjenengan sami ngaturaken syukur dhateng Allah Taala. Dene kula panjenengan sami ngantos enjang menika kapiji dening Allah pinangka tiyang-tiyang ingkang nindakaken dawuhipun Allah Taala. Mungkin Allah tansah milih lan tetepaken kula panjenengan sami pinangka tiyang-tiyang ing beruntung fitili wal dunya wal akhirah. Amin. Salawat salam mugi tansah kathah temenan dumateng junjungan kita Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga para sahabat, mugi dhateng para pendherekipun ing sedaya ngantos akhir zaman. Mugi kula panjenengan sami kacathet pinangka iwalipun para tiyang sami kepikantuk syafaatipun ya wonten ing yaumil qiyamah. Allahumma amin. Ing salajengipun donga dinuwun nggih mugi-mugi kula panjenengan sami saged istiqomah ing dalam Islam, iman ngantos tumuju pecah kita, mugi estu pecah kita ing dalam pecah husnul khatimah. Bapak Ibu, wonten ing tesih ngantuk kangge wonten ing kakuwan rencana bar pengaosan lajeng tilem dan alhamdulillah. Nah enjang menika kita yektos badhe ngaos sesarengan ingkang pantesipun dipun paringi judul fikih kematian. Fikih kematian. Wonten fikih salat, wonten fikih zakat, wonten fikih Ramadan. Wonten fikih muamalah, fikih akhlak, kanyata wonten fikih kematian. Sebab dalilipun udkhulu bisilmi kafah. Mlebu pelajarana mangertenana Islam secara komplit. Tuntunan Islam ingkang menyeluruh. Ingkang napa kemawon wonten niku nggih tuntunan syariat Islam. Nampun iku fikih kematian. Fikih fuqaha maknanipun memahami dalil-dalil ingkang wonten gayutanipun kalian kematian. Papisanan perangan sadurunge mati. Wonten ngamal-ngamal dalil-dalil ing nedahaken bab niku. Ingkang intinipun ngendikaken ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Uripmu diatur krana takwa. Takwa menika mujudaken kalenggahan kawula ing ngersaning Allah ingkang paling inggil. Mila tiyang ingkang pejah ing dalem takwa istimewa. Lajeng dipun tutup ayat niku krana tembung la tamutunna illa wa antum muslimun. Aja pisan-pisan sira tumuka ing pati illa kejaba wa antum sira kabeh muslimun. Tiang ingkang muslim maknanipun tiang ingkang berserah diri taat dhateng Allah Subhanahu wa taala. Kanyata menawi kita cermati kalenggahan hamba datang Allah niku wonten tingkatan-tingkatan. Tingkatan ingkang paling endek muslim. Tingkatan ingkang paling inggil muttaqin. Nah, tengah-tengahipun mriku wonten mukmin, wonten muhsin, wonten mukhlis. Niku nggih kalenggahan-kalenggahan hamba datang Allah taala. Sedaya nindaki dawuhing Allah. Sedaya nindai taat dhateng Allah. Mung kualitas ketaatanipun
niku ingkang bentenaken sebutan muslim, mukmin, muhsin, mukhlis, muttaqin. Mula menawi kita cermati nggih. Misalipun ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum akhiripun la'allakum tattaqun. Sing didhawuhi wong muslim kon apa kon poso. Biyen Allah wis tau dawuh poso niku wong-wong biyen. Supaya napa? Supaya kalenggane meningkat dadi wong sing bertakwa. Nah, kan nyonton tingkatan-tingkatan. Misalipun ya ayuhan nasu budu rabbakum alladzi khalaqakum waladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Kathah ayat-ayat ingkang akhir pungkasan yang ayat niku dipun paringi keterangan mugo-mugo sira dadi wong kang bertakwa. Niki salah semeneh dalil pembahasan ngengingi bab kematian yogi sadurunge mati. Lajeng wonten meneh perangan sakwise mati nganti tekan dikubur. Niku wonten mulai. Mangke niku wonten jenenge talqin, ana jenenge memandikan, mengkafani, mensolatkan niku nganti tekan kubur. Niku perangan kedua. Perangan terakhir yih menika wajibatul haya 'alal majjiti. Kewajibane wong urip tumrap sing mati sakwise dikubur. Upamane nek dibahas rada dawa, jane sing gelis niku mbahas sing kari dhewe mawon. Kewajiban sing urip maring sing kira-kira niku ning sing ngarepe sesuk mawon. Dadi membahas sing kari mawon. Nek terus sekolah langsung oleh ijazah ngono wae. Lah ning kepiye? Nggih. Ampun nggih. Paham niku sampun kita bahas kala wingi mung mawon mboten runut. Nah, sing sakniki jane sing terakhir niki mawon kita bakal bahas. Wajibatul haya 'alal majjitun. Niku sepanjang awake dhewe isih urip niku duweni kewajiban tumrap tiang-tiang ingkang sampun pecah. Nah, Bapak Ibu yang dipunrahmati dening Allah Subhanahu wa taala, monggo sak niki awake dhewe nggunakake ngen-ngen haya. Bapak Ibu napa nate awake dhewe niki ngalihaken gatosaken dateng tiyang utawi emut dateng tiyang ingkang sampun pejah. Kira-kira berapa kali kita ngemut-emut bapak-bapak kita, ibu kita, mbah kita yang sampun pecah. Pendak nopo kira-kira. Pendak netone, pendak geblage. Wonten tembung geblak wong Jawa niku. Ini ngampun kleru geblek karo geblak niku benten. Geblek kalian geblak. Nek geblek napa, Bu? Abu Jahal. Utawa bapak pekok. Niku jenenge geblek. Nek geblak benten karo gegeblak. Jawa ki wah ki katakan. Nek tembung napa? Tembung sing masyhur niku jenenge khaul. Hari di mana kematian seseorang niku disebut khaul. Khaul mbah sinten ngoten sing kaping sekian. Nah, misal ini khaul. Senajan to secara dalil niku mboten jelas kudu ngono kuwi, ning dawuh supados awake dhewe niki nggatosaken ingkang sampun pecah nggih. Nah, nek jaman kula cilik bapak
kula niku sok damel jenenge apa ya kae. Rodo lali ya. Gawe sesajen ingkang wujude wonten rokok, wonten teh ginastel, wonten ketan, kola, apem. Nah, niku jutrae ana 200. Kula tekoni iki geblake simbah kaya ngoten. Wong biyen tau gejengkang napa, Pak? Jengkang dengkulmu amoh. Wah, dadi mulah dadi cilik. Oleh ditekoki mulah cilaka wong biyen iki. Sebab jawabane mesti nganggo mbregundung ngoten iki. Nek ditekok apa meneh tekoni dalile, wah iso gayeng kuwi. Ora usah ditekoni dalile. Carane pripun? Ampun, pokoke kudu puangan entek, wis ku ditilirak njut wonge muring-muring. Loh, sapa ki sik tenanangan nyikiki mangan sesajen ngoten. Ampun kabul, Pak. Kuwabul dengkulmu amoh. Mangoten niku menan ya. Niki kula kelingan jaman biyen. Nek jane niku napa nggih? Wonten dalile mun mawon cak-cakane sing mboten sing dituntunke dening agama Islam. Niku tesih campur-campur kalian syariat Hindu. Kelingan karo sing mati niku suwape banget. Lah sing ngeling elek ra ora kelingan karo sing mati. Ming kelingan warisane kuwi rada elek. Ya. Mila niki nyuwun sewu, kula matur ngene bab wajibatul haya alal mayit. Khususipun ingkang wonten talian darah niku sing langkung sip. Senajan to secara umum wonten talian keimanan niku nggih. Misalipun tembungipun doa. Niki nedahaken bilih kawigatosan ingkang gesang tumrap ingkang gesang sami-sami muslim ugi kawigatosipun ingkang gesang tumrap ingkang sampun pecah ingkang sami-sami akidah keimanan sami. Misalipun Allahumma ghafir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribum mujibud da'wat wa ya khadiyal hajat. Niki didhawuhke dening Islam supados awake dhewe niku tansah ngelafalaken doa niki. Ya kuwi nyuwunke pangapura tumrap muslim sesami muslim tumrap muslim ingin sampun pecah tembungipun al ahya'i minhum wal amwat. Secara mboten langsung menawi dipun gagas-gagas menika dawuh supados tiyang ingkang gesang niku siji memperhatikan muslim sing gesang liyane lan ugi tiyang sing gesang muslim memperhatikan tiyang muslim ingkang sampun pecah. Dalil senajan to menika mboten khusus. Mila niki klebu napa sing perlu ditindaki kita ingkang tesih gesang tumrap ingkang sampun pecah. Nomor loro. Iza mata ibnu Adam in qata amalahu ila min salasah. Tiang menawi sampun pecah wis ora iso ngamal utawa mboten saged ngarep-arep ganjaran amalipun sebab sampun dipun pedhot ora iso beramal mpun pecah. Ambegan mawon pun mboten iso niku wong mati iki. Nono wong mati kok jek kempas-kempis jenenge durung mati. Pemre wong mati kok iso njaluk, aku tukokno bubur ora iso. Beneran. Lah, milanipun nek dalil sing nomor 2 niki ngendikake iza mata ibnu Adam ing qata amalu ila min salasah. Tiang menawi sampun pecah ora ono arep-arepan ganjaran amale dhewe. Sebab wis ora iso ngamal kejaba telung perkara. Jadi niki wonten kejabane.
kecuali tiga perkara. Ana sing disebut niki niku pun diterangke kata banget shadaqatin jariyah. Aw ilmi yuntafa'u bihi awalatin saleh yad'u lahu. Niki sing manfaat. Sedekah jariyah. Nah, alhamdulillah niki enjang menika wonten sing nindake sedekah jariyah. Wujude apa? Sate. Nggih wujude napa kemawon, Pak. Niki sedekah jariyah insyaallah. Sing sanesipun mboten khawatir panjenengan ugi sedekah krana ndamel tiang regeng mongkok semangat nggo rawuh ten dalemipun Allah. Semangat nggo belajar ngengingi dawuhing Gusti Allah. Wo niki sedekah niku. Klebu niku mau memberikan semangat niku wis sedekah. Wonten lho wong sing ora gelem memberikan senang, semangat ngengingi bab kesaenan. Aku iki salat selet asilit. Ngoten niku wonten sik ngoten niku. Ning sana tiang mriki. Nek mung wong iki kita mboten nonton isih ngoten niku. Mung wong degleng niku kula krungu tendalan ngoten niku. Nek dadi caos semangat niku mawon sampun kalebet sedekah. Tabassama ka fi akhaka sedekah. Senyum marang wong sanese niku mawon sedekah. Kepethuk senyum sedekah. Kepethuk salaman sedekah, menggugurkan dosa. Niku aku kepethuk njut salaman njut senyum sikek njut salaman. Senyum niku sedekah, salaman niku menggugurkan dosa. Ora ana wong ketemu yo dheweke salaman kejaba dosane gogrok sak suwene salaman durung diculke. Lho niki ngendikane Nabi. Iki biasane dalil sing diwaca ning nggon Syawalan. Ketemu salaman, dosane wong loro sing salaman kuwi do gogrok sak suwene le salaman durung diculke. Mulane nek salaman kuwi kudu sing suwe. Lungge mendosane niku kuwat. Nek cilik ya trepik-trepik-trepik. Ngono gedhe ya trebuk-trebuk wae ngoten iki. Gogrok dosane. Oh masyaallah. Lho, ngilmu nek wonten ngelmune wonten dalil dhewe niki lajeng nindake niku dadi rasane plong semangat. Sebab nggih wonten ana wong salaman kok sing siji mengongetan, sing siji mengongulon kuwi jenenge salaman apa? Salaman Petro. Anggen mboten wonten niku anyar to salaman ning nggon Syawalan kuwi biasane. Bapak wis dem-deman pin biyen kepeksa salaman tak ngoten. Siji mengung wetan sing isi mengo ngulon iki. Iki malaikat kowe iki piye, Bro? Wonten niku malaikate ngoten niku. Salaman ora kaya ngono kuwi. Nek wong Jawa niku salaman diculke yo tekan. Ndodo ngene iki, Pak. Niku maknane napa? Lahir batin le salaman. Nek mengulon karo mengetan napa kuwi salaman napa coba bayangin. Nggih. Salamane wong degleng ya kok ngono kuwi. Mengulon karo mengo ngetan. Nek areng lebur dosa, dosane malah nglumpuk ten niku. Masyaallah. Amun nggih, dadi wonten telu niku wau. Sedekah jariyah. Jariyah niku mengalir. Nek ngendikanipun ayat ghairu mamnun. Alladzina amanu lahum ghairu mamnun. Wong beriman niku tidak terputus pahalanya. Mula dingendikake nek ana wong sing biasane ngaji njut dheweke niku setunggaling wekdal kok ora iso ngaji mergo alangan niku bijine ganjarane kaya wong ngaji kaya wong teko ten niki ming ora oleh sate ngoten lho. Nek bedane niku ganjarane padha ming ora teko to niki dikon gawake mboten sing mboten teko niki
Nek genduren kan dikon gawak ke genduren. Nek gen kula mulek saiki Pak. Sing sing ora rawuh monggo pengadatan. Ya sing cerake kon gawake ngoten niku. Nek ganjaran nggih ning niki sing digawa niki sing ora anu. Masyaallah. Nah, nomor loro au ilmin yuntafa'u bihi. Tiang menawi kagungan ngelmu lajeng dipun tular-tular ke ngelmune ning sarate al-ilmin nafi'an. Ilmu ingkang ana manfaate. Nek al-ilmi mufsadat utawa mufsadatan rusak utawa ilmu sing elek niku aja ditularke. Misale ilmu padu, wonten nggih ilmu padu niku. Menurut ilmu padu, ilmu ngelabrak, wonten ilmu unek-unek ke wong. Niku yo ilmu, niku mboten kena ditularke. Sebab niku napa? Mufsadat rusak marai Allah. Aku ora diandani kowe do ngerti nek bangsa ilmu kaya ngoten iku nggih. Tambul. Terakhir awalatin saleh yad'u lahu. Menawi kagungan putra, putra biologis utawi putra didik nggih ingkang dipun didik kesaenan ingkang tansah tumindak sae. Contonipun ndongaaken dhateng tiang asepuh lan niki sing ana arep-arepan. Lah dalil niki kanyata kagem setunggaling dalil menawi kebaikan tiang ingkang gesang niku isih iso dikrasake manfaate tumrap tiang ingkang sampun pecah. Dan ibu nawak dewi ampun nganti ngelalekke yo tiang-tiang ingin cerak nggih supadoso imut ngatosaken tiang-tiang ingkang sampun pecah. Terakhir hadisipun yadbaul majidi salasah kang midereki ngetutke lampahipun masjid saking daleme tumuju kubur niki tembung sarra majidi lampahing mayit ampun dipadakke karo nggon sinetron-sinetron. Nek lampahing mayit nggen sinetron karo suarane mayit nggon sinetron awake pun apal. Ning niku fiksi ming rekorekane sutradara men payu filme. Misalnya, niku canes. Utawa mayit kok jungklek. Sebab nak jungklek, anek jangka orang iso wong taleni pitu, wonten niku nggih. Mesti orang iso. Tur sepanjang kula urip ngurusi mayit puluhan wong, ratusan wong, durung tahu kok kula weruh mayit mlaku. Obah mon durung tahu weruh, kan obah medeni. Iki apa kon? Masjid ku nek obah medeni bocah. Nek urip oh masjid kok urip. Masjid ki yo mati. Nek urip ki do golek dhuwit ngoten niku. Mula temu sluku-sluku bathok bathoke elaelo. Niku jane basa Arab. Salaka-salaka bitoah. Bitoah la ilaha illallah. Berusahalah. Salaka itu berusahalah. Berusahalah obao bito'ah krono taat marang Gusti Allah kanthi cara la ilaha illallah. Bito'ah bato'e ila elo la ilaha illallah. Le ngaji mbiyen do turu saja ingin. Jadi ora cetha le krungu. Kalau nek ngaji niku aja turu sebab napa la ilaha illallah dadi ila elo. Tambah blangetak we oh ya niku jadilan nek niku. Masyaallah. Nggih. Bapak Ibu yang dimurahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Ziaratul kubur. Ziaro ya ziru maknane kunjungan.
Boh niku kunjungan opo bae. Ning biasane nggone dhewe tembung ziarah niku mengunjungi tiang-tiang ingkang sampun pecah sebutane ziarah. Nabi piyambak niku ngaturake fazuruha mula padha ziarah. Tembung niki lajeng dibahas para ulama pendapatnya warna-warna. Ning intine basa Arab pilih ziarah niku kunjungan sonjo. Ngeten niku. Sonjo. Saleh kula sonjo ten kene sinten kene Pak Juli, Ustaz Juli niku jenenge kunjungan sonjo mawon. Diawiti saking sasampunipun perang Badar. Misal ya perang Badar itu perang pertama yang dalam sejarah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sasamboni pun perang Badar, pasukan karu-karunya wonten sing banten pecah, mila kaum muslimin ngurusi pejuang-pejuang ingkang dados banten ing dalam perang Badar. Niku perang syahid. Niku mboten didusi, mboten dikafani kaya biasane. Langsung niku dikubur. Persis kaya kahanane lepejah. Masya Allah. Nah, sak sampunipun rampung, tigang dinten berlalu, niku kunarpo. Napa niku kunarpo niku? Jenazah. Tiang kafir niku dereng diurusi sebab sudah ditinggal melaju Bali neng Mekah. Akhiripun Kanjeng Nabi Muhammad ndawuhi diurusi. Pripun carane ngurus wis cemplung kok njugangan wonten niku. Dingendikake dikubur ing dalem kuburan sing padha sekitar 70 orang meninggal. Kok banget nggih. 70 wis tumpuk nggon semu. Nah, lajeng Kanjeng Nabi ngendika niku terkaneng ngen sirah Nabi dipun ngendikaken. Kanjeng Nabi mencela batang-batang niku krana tetembungan-tetembungan sing menusuk hati. Para kafir, apa sira wis nampa apa kang dijanjekke Gusti Allah marang sampeyan? Ya kuwi wong-wong kang duraka merangi agamane Gusti Allah. Durung rampung Kanjeng Nabi ngendika mboten, mula Sayyidina Umar nyeruwe niku jenenge apa? Memutus pembicaraan. Saking jengkelnya sebab gue urip banget kok mati melajak omong ngoten niku. Ngoten niku, cerdase para sahabat. Anjir Nabi lajeng mendo lajeng ngendika. Waladzi nafsi biyatihi ma antum bi asma'in lima akulu walakilla yujibun. Niku terkenal artis niki. Kula waca tengen tafsir-tafsir ageng niku ditulis niki. Ngengingi bab ben kematian wong. Walanti nafsi biyadi krana nyawaku ing panguasaning Gusti Allah ma antum bi asma'i. Sira kabeh ora luweh krungu dibandingke mazid iki ma aqulu apa kang tak aturke walakilla yujibu ananging mazid wis ora iso jawab ora diparengke jawab ning iso krungu iso ngrasake iso ngerti wong sing do teko ning sekitare mazid. Nabi para sahabat kaget. Ternyata tiang yang sudah meninggal iku merasakan, mengerti, melihat tiang-tiang ingkang tesih hidup. Bilane tengen iki mangke hubungane kalian tengen rawat jenazah. Nek wong rawat jenazah niku mboten diparengke izik. Tembunge ijik sakniki nggih.
Iki jane wonten pelajaran sadere wong. Wong niki sing ngaten diterangke sing terakhir menlek rampung kok ngoten nggih. Niku diterangke ternyata mboten pikanto komentar, mboten pikanto napa nggih? Nguman-uman. Nguman-uman niku napa nggih? Niki nguman-uman lho sanes omon-omon lho nguman-uman. Terus iki mutan tembung omon-omon. Nah, lah Bapak Ibu, milanipun aja ngomongke, aja glendengi. Sik glendengi wong mati mboten niki. Wong mati kok diglendengi. Kayata niku mboten pareng. So dalile niki, wong mati niku ngerti krungu iso ngrasake ning dingentikan wala yujibun. Dheweke mboten iso merespon jawab marang kahanane. Dibroke ya meneng wae wong masjid. Dicablek nggih meneng wae. Nek mung ngono masjid diglendengi njut jawab nek do mlaju. Kuwi ngopo ya buru kok glendengi aku. Mlaju nggih, mlaju masyaallah. Dan iki dalilipun memperlakukan masjid padha karo sing ije urip. Lapor pun aku pak, mudusi mawon mulai jebok, hasil nganyep, tidak sumuk. Mawatan iku, para ulama rian ngendika akan gunake jebok sebab jebok kuwi benda sing nilainya sangat kecil. Tak doa mawatan sing doblek jebok ni kiri. Kejopo darah ler riko nggih, bangsa paraan, Magelang niku golek jebok nek biyen dinggo wadah mbako. Yen teknologi sakniki nggih wonten jebok dirajang iso dinggo pakan ternak. Nek jaman para wali jebok kok banget ora digunakake sebab wonge durung ngerti teknologi pemanfaatan ilmu jebok. Mboten nggih. Jebok kok dine dhuwit. Sebab kok sing uang jebok iso njumuk dhuwit kuwi. Ngoten niku. Pamane nek dhuwit niku sak jebok nika dinae 20.000 do rebutan aja uang jebok. Ngoten niku. Nek niki pinten Pak? 100 napa 5.000 sak? Niku critane ngoten niku. Ning jane sing apik niku nek iso keluargane memperlakukan kaya dheweke jek urip. Dadi aja nggo tebok. Nek kula ten rumah sakit wis nganggo papan sing wis dicaweske. Dadi kepenak. Nek ten omah kula, bapak kula, paman kula, kula pangku karo keluargane. Iki sing sok ngene dhuwit kowe. Kowe sekolah sing biayai iki. Kowe tuku apa-apa iki, dak kowe rumput gawe njaluk iki. Lah kowe ditinggal mati kok malah tok tumpangen nggo tebok. Pekok kowe. Dulur-dulur kula yo kelingan sadar nglumpuk yo manut karo Pak Ustaz den ora nyenengke aku. Aku muring-muring mergo napa? Labo-labote wong ku gedhe banget. Mingedusi terakhir sisih ora ngedusi meneh kok kaya ngono. Nggih, manut-manut dusi. Mahkam kula judul wis kula buntel. Pun kula kafane. Wah nek ngeten iki dadi kaum penak nggih Pak Ustaz. Wah penak ngoten iki. Isuk ra tampa genduren aku. Nah. Lha iki lah kira-kira perlakuan tiyang sing gesang tumrap sing sampun pecah ngaten menika. Dipangku tenan dengan kasih sayang. Kula di jamaah ten gamping niku. Dadi nek ngrawat jenazah khususnya mengkafani, memandikan niku keluargane, Pak. Wong liya mboten teko, mboten kemrujuk nika. Ah wong liya kuwi dhewe pecah ya, Pak. Dene copo. Ah niku mboten keluargane. Sebab napa? Iki kewajiban kifayah senajan do kifayah. Ning kifayah niku manane aku nek aku ora melu nindaki berarti aku durung sah. Ngoten iki nek kifayah. Nggih, Pak. Monggo-monggo mangke niku niku mung cara mawon memperlakukan tiang ingkang sampun pecah nggih krana kebejian. Kebejian awak dhewe dicatat. Oh, jadi
dialog antarane jenayah-jenayah Quraisy Kanjeng Nabi kalian para sahabat niku dados dalil. Dalil nopo? Oh kanyoto tesih iso hubungan isih iso gawe kemanfaatan tiang ingkang gesang tumrap tiang ingkang sampun pecah. Waladhi nafsi biati ma antum bi asma'in ma aqulu walakinna la yujibun. Ini ngendikanipun Nabi. Jadi krungu ngerti mung mawon mboten dikeparangake aweh jawaban apa sing ditindaki marang pemayit marang sing matur nuwun pun didongake wa bubar sing donga ngoten nggih. Matur nuwun kula pun didongake jenenge durung dadi mayit. Niku nggon sinetron nek ngoten niku. Nah hadis sing nomor kali ngendikaken mamin ahadin yamuru akhihil muslim kana ya'rifu fi dunya faysallimu alaihi ila raddallahu alaihi hatta yaruddu alaihi salam. Ini kata dinukil dengan kitab-kitab tafsir. Mamin ahadin menawa ing salah sewijining sira yamuru bikobri akhihil muslim, yamuru niku liwat gitu, liwat mlaku ten cerak pekuburane wong muslim kana ya'rifu fid dunya, sing kula panjenengan sami kenal dek rikala isih urip ning alam dunya apa kancane apa no. Kenal pokoke kenal sahib. Mula dipun ngendikaken fayusallimu alaihi ulu o salam utawa awe o salam marang kancamu sing wis dikubur ila radallah kejaba Allah subhanahu wa taala paring gesang dateng masjid niku hatta yaruddu alaihi salam ing saenggo masjid-masjid niku do jawab salam kula panjenengan sa. Ning catetane senajan to mayit niku bareng-bareng jawab salame kula njenengan sami mung mboten saged dipireng. Asesuk nek mbuktekke awak dhewe nek wis mati wae niku sesuk iso mbuktekke. Ajeng mbuktekke mboten Bu. Nggih njenengan. Sesuk nyonto mawon nggih. Nek nah, mbuktekke saiki ya dadak pejarien e, amboten gelem. Nggih, niki dalil sing nomor loro. Iki menika menawi kula panjenengan sami menika lumaku sak pinggiring kuburan lan awake dhewe ngerti sing dikubur niku awake kenal mulaka fayusallimu ila raddallahu alaihi wa raddu salamu alaikum. Dheweke iso jawab salame awake. Ning nek awan wae nek bengi rasa bengi ku marai mengkorok gitoke. Kuwi njon jedul pripun nggih Pak? Ora ono aku sasuwene niki ngurusi mayit durung tau ono mayit jedul saka kuburan. Kejaba asar-asar zaman jaman riyin. Asar salafus saleh. Jaman riyin wah hebat-hebat. Akeh sing jaman saat niki pertengahan misalnya sebutane wali nggih niku nggih ngetapi-tapi nggih sampun pripun ulu salam assalamu alaikum daro qaumi mukminin keselamatan tumrap panjenengan penduduk kubur kaum muslimin kene batasanipun muslim sebab tiang muslim ingkang tesih saged napa nampi ngatosaken tiyang sing kesang niki sing liyane muslim niku pun dengkleh-dengkleh ngurusi kahanane dengkleh-dengkleh niku pripun Pak? Pripun Pak? Tembung dengkleh-dengkleh niku tembung Jawa kondisi yang sedemikian berat iku jenenge dengkleh-dengkleh
tujuan. Uripku kan duengkleh, duengkleh. Niku kakak ngerti karo uripe gedang kerangan. Niku mah padha nggih, nujuh berat sing duengkleh, duengkleh. Niku tembung duengkleh, duengkleh tembung Jawa niku kahanan kondisi yang sangat berat dalam menjalani hidup niku jenenge duengkleh, duengkleh. Pengen mboten Pak gesang duengkleh, duengkleh? Mboten. Gesang niku aja dengkleng-dengkleng napa minti lihir. Ah niku kudu gesang ngoten niku. Mamin rajul dalil sing seterusnya mawi rajul yazuru qabra akhihi wa yajlisu 'indahu ila asta nasbihi parad 'alaihi hatta yaku. Iki maknane mazid terhibur seneng bahagia menawi wonten ingkang berziarah. Masya Allah. Niki asarus sahabat nggih. Ngadi tasih dalil hadis Nabi. Ma min rajul yazuru qabra akhihi wa yajlisu 'indahu ila as tak nasabihi waradda alaihi hatta yakum. Menawa ana suwijining pawongan yazuru berziarah qabrau akhihi ing kubure sedulure yo kancane yo kena ning batasane akhihi muslim yajlisu hatta yajlisu indahu nganti dhewe niku linggian tencerake karasan apa jenenge nek saniki jenenge kijing maijan ngoten nggih ngoten mboten filosofi kijing maijan iki jing omahe janjane ngoten niku kudu dadi gedawan iki jing omahe janjane gedawan mulo dicangkat dadi kijing maijan wong biyen niku pinter coba saniki nek digale-gale awake dhewe utawa wong sing pejah niku luwih dawa le urip ning nggon kijing maejan niku apa sing ning donya. Jalipun Kanjeng Nabi sedo ngantos saniki mpun 1000 taun punjul. Berarti kan dangu le ning ken ning ten nggon kijing maejan niku. Masyaallah. Kula sok ziarah niku, sok ngurek-urek nggon kijing niku wonten tulisane meninggal tahun 1900. Berarti wis suwe banget nggih. Jane yo maknane yo ora patek penting banget wong ngerti karo ora ngerti ki yo padha wae. Tetep ora oleh sate. Ning ade ngerti, oh ternyata sing manggon ten riku niku wis suwe banget. Wis suwe banget. Masyaallah. Niki pun setengah 6 gek diwacake kadis telu wae. Niki mau tesih wonten asar-asaru salafus saleh. Ning sesuk mawon nek tesih urip kula, tesih daturi Pak. Insyaallah diwacake meneh. Pak nek kokean li maca ku ya tumek barang ning. Ning kok iki ya tumek kae. Wah, gambleh ra rampung-rampung ngono ya. Anci loko ning. Kalau wangsul meneh. Dadi tiang sing ziarah kubur njutenguk ning sak cerake kuburan iku iki illa asta nasbihi sing ning nggon kuburan kuwi rasane bahagia lega kaya awake dhewe kagungan putra sing bebara njut wangsul pripun kira-kira rasane seneng nek anak sing genah. Catatane wonten melih anak sing genah. Ning nek anak sing trembelannya ora usah dilek. Napa wonten anak sing trembelannya? Wonten mboten. Wis sajake wonten sajake. Sajake lho, sajake wonten. Sing marahi nyepetke rambuté putih wong tuwane niku anak trembelannya. Mugi-mugi kemiri sewu mboten wonten nggih. Mboten wonten insyaallah. Ki macake kadhek tekan kemiri sewu. Jadi masjid niku bahagia. Tadi kita dibenarkan waradda alaihi maknane d
dheweke njagongi. Wah, masyaallah. Ade dugi teniku, assalamualaikum ya alal kubur, dheweke njagongi. Masyaallah. Berbahagia. Njut, apa meneh ade niku mereview nostalgia mbiyen. Wah, senenge ra ila. Apa kowe kelingan mbiyen di bawah pohon kamboja? Ah, ngene iki. Majite ya. Sajake lho niki. Waraddu alahi ngoten menika nek dikembangke. Ning sajake mboten reti kon. Masyaallah. Milalipun wekdal sak menika monggo apa dhewe kerep ziarah kubur. Siji kemutan mati, loro iso siap-siap sesuk ten riku. Masyaallah. Nek awake dhewe kelingan duit, wae ora kelingan kubur tenin. Esok duit, awan duit, sore duit, bengi duit, uang mata duit ni. Long, kata ni aku ampun, yo kelingan kubur barang awal dewe niki. Lainnya kal duit kalau ni neng kuburan ada suwe neng kuburan lho pak. Ni macam, enggak mulai kudune sing luwe hukah teleng lagi neng kuburan. Berapa? Bakul, pak. Amplop mas, gih, saya saya ni kulihin bapak ibu, gih, mungkin tak seyong gerantes, gih, injang tipun lajengakan menaik tersewonten wekdal, gih, tersewon katah terseing tipun wasakan, gengi, ni kita nembe ziaratul kubur, telung hadis, mugi-mugi pulau penjalan sami tipun paringi kegiatan kagem istiqomah yang dalam Islam taat tolabul ilmi niku tiyang sing beruntung bidini wa dunya wal akhirah. Pun monggo sarangan kita nyanyi pun dhateng Allah. Mugi saestu kula panjenengan sami dipun paringi kesempatan, dipun paringi keimanan ingkang kiat ngantos tembuka pecah kula. Monggo dipun awiti krono wasanan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حمد النائمين حمد الشاكرين حمد النعام ويكافئ مازيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل وسلم على النبي الكريم محمد وعلى اله واصحابه اجمعين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات انك سميع قريب مجيب دعوات قاضي الحاجات ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم اللهم أعطك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزه الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تخرج الليل في النهار وتخرج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي أترزق من تشاء بغير حساب اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي
fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa qina azabannar wa qina azabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin wa assalamu alaikum